Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu Ketua RT lan RW Desa Grabagan lan para pandego Karang Taruna pemuda-pemudi ingkang tansah kawula banggaaken. Langkung rumiyin kaprenga kawula ngaturaken puji syukur wonten ing asmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat lan hidayahipun kita sedaya saged pinanggih wonten papan punika kanthi sehat walafiat salajengipun. Shalawat lan salam tansah kaaturaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu saha para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing kesempatan punika kawula minangka wakil saking Karang Taruna badhe ngaturaken kegiatan ingkang badhe kalaksanan inggih menika lomba khususan ing rangka mangeti dinten kamardikan Republik Indonesia. Lomba niki diwontenaken minangka sarana kanggo uri-uri semangat nasionalisme. Kegiatan punika badhe kalaksanan ing lapangan Desa Grabagan. Monggo kawula nyuwun dukungan lan partisipasi saking panjenengan sedaya. Magetan atur saking kawula menawi enten salah utawi ukara ingkang kirang meranani ing penggalih panjenengan sedaya kawula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.